Apa mang lo rider iku sampean mek FOMO apa ancen temenan ge mancal Mas? Lah kebetulan iku ya awalnya itu untuk SID Nissan wis. Delok SID main no kan openingnya mesti nggawa lowrider ah. Iya. Kok asik sepeda iki ya ngono. Ya apa enggak ini akhirnya yo kenal-kenal arek-arek outsider tako-tako akhirnya ya wis anu pisan, gawe lowrider pisan wis. Gawe lowrider pisan. Tahu paling adoh sampean ge mancal nanti Mas? Bali. Kondang. Iku sampean tok ana truk sampean gandol. Ya, manual beberapa hari. Kado Sopi Kargo. Terus Kan ya mau yo lek Vespa apa CB iku kayak touring enggak? Lah iki murah sepeda. Kan kono tapi pas ngene. Kamu tak cek dulu Mas, cek yo. Atas saya. Iku temenan Mas. Temenan iku, Mas. Rotok. Anu Mas. Takonono kok. Apa? Mas. Sing jawab